dituduh bizina lawan zina. Fa'alaihi mongko tetep ing atase wong lanang apa hadul qadaf hak qadaf. Kila kecuali ayu kima ing ento jumenengake sapa wong lanang al-bayyinata ing bukti. Au yulangina utawa sumpalian sapa wong lanang. Fayaqulu mongko ngucap sapa wong lanang indal hakim ing dalem ngarsane hakim fil jamini ing dalem masjid jamek alal mimbari ngatasi mimbar fi jamaate dengan ngarsane jamaah minan nasi saking menungso asyhadu billahi innani liman laminas shadiqin sumpahe asyhadu nukseni sapa ingsun billahi demi Allah innani stune ingsun laminas shadiqin yakti teman-teman klebu wong sing jujur fima ing dalem barang rawa itu sing nuduh sapa ingsun bi kelawan ma zaujati ing bojoku fulana minazina saking zina wa anna hadzal walad lan stune ila bocah lanang iku minazina saking zina walaisa minni lan ora ana bocah lanang iku sapa ingsun arba amaratin papat pira-pira ambalan wa yaqulu lan ngucap fil khamisati ing dalem kang kaping 5 ba'da ayyahu ing dalem sawise nasihati ing wong sapa hakim wa alayya lan tetep ing atase ingsun laknatullahi laknate Gusti Allah ing kuntu lamun ana sapa ingsun minal kadhibin goro wa yata'allaqu lan menggantungkan sapa wong bili'anihi kelawan li'ane wong khamsatun wa yata'allaqu menggantungake bili'ani kelawan li'ane wong khamsatun apa 5 ahkamin kira-kira hukum titik loro sukutul hadi gugure hak anhu saking wong wa wujubul haji lan wajibe hak alaiha ing atase wadon wa zawalul firasyi lan ilange turon wa nafil waladi lan ora ngakoni anak wa tahrimu alal abadi lan haram ing atase selawase. Jadi nek ana wong lanang kok nuduh bojone zina maka kemudian dia harus mendatangkan 4 orang saksi yang adil. Jika tidak maka harus bersumpah lisan. Wa yasqutu lan gugur apa al-hadu hak anha saking wadon bi an taltaina lawan yentong laknat sapa wong wadon fatakul mongko ngucap sapa wadon asyhadu billahi maksani sapa ingsun billahi lawan demi Allah anna fulanan stune fulan hada iki laminal kadhibin yang termasuk wong sing goro fima ing dalem barang romani kang nuduh sapa wong lanang ing ingsun bi kelawan ma minazina bayane saking zina arba amarat ing papat pira-pira ambalan wa taqulu fil marratil khamisati wa taqulu lan ngucap sapa wong fil marratil khamisati ing dalem ambal kaping 5 ba'da ayyaidha ing dalem sawise nasekati sapa nasekati ing wadon sapa al-hakim wa ala wa billah wa alayya ing tetep ing atase ingsun apa ghadabullahi ghadabe Gusti Allah ing kana lamun ana sapa wong lanang iku minas shadiqin termasuk golongane wong sing jujur. Faslon al-mu'taddatu tawi wong sing duweni iddah ala terbaiki ing atase loro mutawaffa anda wong sing ditinggal mati wa ghairu mutawaffa lan liyane wong sing ditinggal mati anda saking wadon. Fal mutawaffa anda mongko utahe wong wedok sing ditinggal mati ingkana lamun ana sapa wadon ana iku hamilan lagi hamil fa iddatuha mongko iddahe wong wedok hamil mau biwat ilhamli nanti tumukane laire anake
Wa ingkana lan lamun ana sapa wong wadon hamilan ora hamil fa iddatu mongko iddahe wong wadon iku arba'atu asyurin papat pira-pira saksi wa asyurun lan 10 berarti 130 hari. Wa ghairul mutawaffa utawi wong sing ora ditinggal mati anda saking wadon tegese ditalak biasa fa iddatu mongko iddahe wong wedok sing ditalak biwan ingkanat hamilan lamun ana sapa wedok sing ditalak iku lagi hamil fa iddatu mongko iddahe wong wedok hamil biwan hamli nanti laire anake. Wa ingkanat lamun ana sapa wong wedok ana iku hamilan ora hamil wa ya hale utawi wadon min dawatil haidi saking golongane wong sing duweni haid fa iddatu mongko iddahe wong wadon iku salah satu buruken telu pira-pira mangsa. Wa ya utawi wadon iku al-adharu sing suci. Ingkanat sagiratun ingkanat lamun ana sapa wadon ana iku sagiratan isih cilik wa alisatan lan menopause fa'iddah dua mongko iddahe wong wedok salah satu asyurin telu pira-pira sasi wal mutalibatu lan wong wedok sing ditalak qabla dukhuli sadurunge dikumpuli biya lawan wadon la iddata 'alaiha mongko ora iddah 'alaiha tetep ing atase wadon wa iddatul amati utawi iddahe budak wedok iku bil hamli sing lagi hamil kaidatil qurrati kaya idahe wong sing merdeka wa bil aqra'i lan lawan ukuran mangsa antak tadda ing ento idah sapa wong wedok bikur aini lawan rom huruf 2 kali masa suci wa bisuhuri lan lawan sasi anil wafati saking wafat antak tadda ing ento idah syahraini rong sasi wa khamsa layalin lan 5 pira-pira wengi wa anitolaki lan saking tolak anta tada ing ento iddah sapa wadon bisyahrin lawan sesasi wa nisbin lan setengah fa ini tadat mongko lamun iddah sapa wadon bisyahrin lawan rong sasi karena ana aula luweh utama naam iki iddah ya iddah iku masa tunggu ini wis tak kandhakno masa tunggu ana wong apa jenenge kepaten bojo utawa piye tah piye ditalak ya maka dia harus menjalani masa iddah masa tunggu faslun wa yajibu lan wajib lil mu'tadati kanggone wong sing duweni iddah ar-raj'iyat sing iso dirujuk asukna panggonan omah wan nafaqata lan nafaqah wajib kanggo wong lanang ya wa yajibu lan wajib lil baini kanggo wong sing ditalak bain asukna panggonan turu dunan nafaqati ora ning nafaqah illa antakuna hamilan kecuali yen to ana sapa wadon ana iku hamilan hamil wa yajibu alal mutawaffa anha lan wajib ing atase wong sing kepaten bojone al-ihdadu masa berkabung wa ya masa berkabung aku iku al-imtinamu nyegah minazaina saking paes-paes wa tibilan wangen-wangen wa alal mutawaffa anha lan tetep ing atase wong sing kepaten bojone zawaja wa'ala mutawaffa anha lan ing atase wong sing mati anda saking wadon sapa zaujuha bojone wadon wal mabtutati yaiku temu-temu ning omah mula zaman baiti tetep ning omah kali hajatin kejaba hajat. Jadi ini ana wong wedok kok kepaten bojone maka dia menjalani 3 hal sekaligus. 1 iddah. Jadi iddah itu ora bisa. 2 ihdat
masa berkabung. Ihdat iku piye? Ihdat iku rantuk jumlatan, rantuk macam, rantuk ukuran. Sing nomor 3 menjalani mabtuta, temu-temu ning omah ora metu-metu selama berapa hari? Selama 130 hari. Kecuali jika memang dia memiliki hajat. Hajat itu piye? Misalnya ini harus bekerja untuk menghidupi anak-anaknya. Naam. Faslon. Waman sapane wong istahdasak sing nganyari sapa wong milka amatin ing memiliki apa jenenge? Memiliki budak wadon. Haruma mongko haram alai ngatasi wong lanang kang istimtaku ngalap suka biya kelawan budakannya hatta yastabri'aha sehingga istibro sapa wadon ingkana lamun ana sapa budak wedok mindawatil haidi saking golongan sing duweni haid bihaidotin lawan sak hetan. Wa ingkana lan namun ana sapa budak wedok mindawati syuhur saking wong kang duweni sasi bisarin lawan sesasi papat mongko bloko. Wa ingkana mindawatil hamdi wa ingkana lamun ana sapa budak wedok mindawatil hamdi saking wong wedok sing duweni hamil bilwati mongko mati melahirkan. Wa idza mata lan nalikane mati sapa sayyidu miwalat dorone miwalat istabroat mongko istibro sapa miwalat nafsa ing awak dhewe ne kang amati kaya budak wadon. Faslon. Wa idza urdiat nalikane usoli sapa almar'at wong wadon bila baniya lawan asine wadon waladan ing bocah lanang sora mongko dadi sapa walad dadi arrodi'ah wong sing disusoni. Sora dadi sapa arrodi'u wong sing disusoni dadi waladah ing anake wong wedok iku mau. Bisa to ini kelawan syarat loro, ahaduma salah suwijine syarat loro ayam yen to ono lalu tetep duwe bocah dunal haulaini iku sak ngisore 2 tahun. Watani sing kaping 7 antar doahu yen to nusoni sapa wong wedok ing bocah lanang iku mau khamsa radhaatin ing 5 pira-pira susonan mustafriqatin sing pisah-pisah. Wa yasiru lan dadi sapa zaujua bojone wong wedok dadi aban bapak lau amune bocah cilik. Wa yarumulan haram an alal mulki ing atase wong sing disusoni apa atas wiju prabeni ilaya maring mbok wa ila kulliman lan maring saben-saben wong nasabah sing nasabake sapa man ing wadon waya rumulan haram alaiha ing atase wong wadon apa atal wiju rabi ilal murtii maring wong sing nyusoni wa waladi lan anak lanange wong dunaman liyane wong kana kang ana fidarajati tetep ing dalem derajate wong au akla utawa sak dhuwure to akla to bakoten sak dhuwure tingkatane menuju saking wong. Naam. Faslun sing laran sik jangan kapan-kapan loh ditakoi sing lanang cawe itu tak takoi kalau mau nakoi cawe itu kacau. Kapan?
saiki 50. TE iki 70 berarti karek 21 halaman. Karek 20 halaman. 20 halaman ini 55 patang dino. Nek telu berarti 7 dino. Nek papat berarti 5 dino. Milih iki. Siji. Oke, baiklah. Yang usul wes. Tak terangno sik. Urusan menyusui di ini wis tak terangno ya urusan menyusui. Tapi nek soal iddah dia mau durung iddah itu wong wedok kudu iddah. Iki terus iki bapakam urusan karo bapakam sita-sita iki wis kan iki. Kamu apa? Lu kata Paslon utawi wono pasal wa nafaqatul amudaini utawi nafaqoe cagak loro iku sapa anak karo bapak minal ahli saking keluarga iku wajib lil walidaini kanggo wong tuwa loro wal mauludaini lan wal mauludina lan wong-wong sing dilairake. Wa amal waliduna anapun utawi wa bapak wong tuwa sak pendhuwur patajibu mongko wajib apa nafaqatuhum nafaqae waliduna bisa ini lawan syarat loro apa iku alfaqu fakir kowe duwe bapak kok fakir kowe wajib nanggung kowe duwe mbok fakir kowe wajib nanggung. Wa zamanatu lan zamana. Zamana itu yo apa? Zamana itu berarti apa? Ora iso lapo-lapo. Ora iso lapo-lapo iku lapo? Gak iso nyambut gawe. Duwe bapak utawa mbok sing ora iso nyambut gawe, maka kamu harus menanggung nafkahnya. Awil fakri utawa pekir, wal jununi lan edan, wis pekir edan. Wa amal mauluduna anapun utawi sing dilairake iku bisa patajibu wajib apa nafaqatuhu nafaqae sing dilairake. Bisalah tadi syarat itu kelawan telu biro-biro syarat. Siji al-faqru fakir wasigoru lagi saya cilik au utawa al-faqru fakir wa zamanatu lan ora iso nyambut gawe awil faqru utawa fakir wa junun lan edan wa nafaqatur raqi utawi nafaqae ar-raqi budak ya wal bahaim lan bahaim kewan wajibatun iku wajib. Jadi nek kowe duwe kucing, duwe iwak, duwe apa nek? Duwe wedhus, duwe unta, wajib kei mangan. Nek ora kei mangan berarti dosa. Wala yukallafuna lan ora membebani sapa wong akeh minal amal saking amal barang layutiku sing ora kongang sapa bahaim. Wa nafaqatul zaujati utawi nafaqae bojo wedok al mumakkinati sing mumakkinah netep min nafsiha saking awak dhewe ne iku wajibatun wajib. Wene duwe bojo wajib nafaqoi. Waya utawi nafaqah muqaddiratun iku sesuai. Sesuai iku maksudnya piye? Sesuai karo kahanane sing lanang. Fa in kana azauju mongko lamun ana sapa sing lanang musiron sugih pamudani mongko sedina kudu ngeki 2 mut. Berarti 1,5 kilo. Min ghalibi kutiha saking kaprae makanan pokoke wong wedok. Wayajibu minal adumi
saking lawuh wal kiswati lan klambi. Jadi selain beras kowe yo wajib tukono lawuh karo wajib tukono klambi. Klambine piye majarot mabarang jarot sing lumaku bi lawan ma apa adat pengadatan. Jadi nek klambine wong sugih misale klambi apa? Wong sugih saingan apa? Misale nganggo klambi regane 300.000. Nah, nek kowe sugih bojone ya kudu mbok tukono klambi 300.000. Kok bojone mbok tukono klambi kok trimo 100.000, haram. Ya, dosa. Lah nek bojone biasa nek kowe sugih, wong sugih delok klambine rega pira? Rega 1,5 juta. Ya bojone tukono 1,5 juta. Ora entuk sak ngisore ora entuk. Nek kowe pancen sugih, nek kowe sugih nggonan ya kere jenenge. Nah, wa ing kana lamun ana sapa wong lanang ana iku muksiron kere mongko pamudun mongko sedina sakmut minggali bikutil baladi sangka biasane makanan pokok biasane ning gone negara iku kutil balad. Ning Rembang ya berarti beras. Ya, tapi nek wong sugih makanan pokoknya wong wedok, misalnya kowe sugih, bojone wong Arab, makanan pokoknya gandum, maka kamu harus membelikan gandum, orang tuh pakai beras. Naam, wayak sunahu, wamayak tadima bihi al-musiruna, wamalan barang yak tadima sing nglawoi bihi kelawan ma sapa al-musiruna wong-wong sing ora duwe. Jadi misalnya wong ora duwe lawae apa jangan asem ya jangan asem. Terus wa ingkana mutawasiton wa yaksuna lan lambe. Wa ingkana mutawasiton nek ana sapa wong lanang ana iku mutawasiton menengah pamudun mongko sakmut wanisfun lan setengah wa minal adumi lan saking lawuh wal kiswati lan apa pakaian al mustoka menengah al wasati sing menengah. Wa ing kana lan ana sapa wadon, nah iki sing repot ya, malakane iki nek golek bojo ati-ati jangan. Wa ing kana nek ana sapa wadon mimman termasuk wong yukhdimu sing diladeni sapa wong mitlaha ing sepadane wadon fa alaihi mongko tetep ing atase wong lanang ikhdamu ngadeni wong wadon titik. Berarti ini ono ngene calanan tak kadeni kowe kok duwe bojo nalikane prawan iki biasa diewangi karo laden, duwe laden lah gampangan laden. Maka ketika rabi kowe kudu menyediakan laden dulu bojomu. Nek umpamane biasane nalikane dene prawan kok jungkatan jungkas emas, kowe kudu nukokno jungkas emas. Nek biasane dene nganggone apa? Cepete rego 1 juta ya kowe kudu cepet 1 juta. Ya, sebabnya apa kok ngono? Wa in aksara lamun ngabotake binafak kodia kelawan nafakoi wadon pala mongko tetep keduwe wadon apa faskun nikahi busep menghapus pernikahan tegese ora sida wae. Kowe kok gak iso nukokno apa-apa, wong wedok ngomong karo hakim, Pak, bojoku mboten saged nukokno kula kupur padahal kula kawin prawan biasa kupuran. Terus piye karo Nduk? Nggih pun jenengan pegatne. Oh iya, Nduk. Kowe ya dipegat. Hati-hati yo. Wong wedok itu saiki
abang pulang bawa uang, abangku sayang. Abang pulang tak bawa uang, abangku tendang. Hati-hati, kalau gak bawa duit, tendang tenan. Nah, ora kok matre ora ya sepanjang ini. Mulane nek golek bojo cah santri wae. Cah santri tapi yo sing santri. Ya. Mergo cah santri sing ora patek santri saiki yo ana. Na'ame wa kadzalika in asara wa kadzalika lan kaya mengkono in asara lamun kabotan sapa wong lanang bisa daki lawan mas kawin qabla dukhuli ing dalem sadurunge ngumpuli mongko oleh apa fasku nikah ngilangake ora sida nikah oleh. Faslun idza faraka nalikane pisah sapa ar-rajulu wong lanang zaujatahu ing bojone walau lan tetep ketuwe wong lanang minda saking bojo waladun apa anak lanang kaya mung utawi wadon iku ahaku luwih ngahaki bihadonatihi kelawan ngopeni anak ila sab'i sinin tumekane 7 tahun. Ngaji kok merem ngono nggih. Kuwi awan berlah apa? Lho kok ngarep la ilaha illallah ngaji kok turu. Tsumma yukhayyiru nuling milih sapa bocah baina abawaying dalem antarane wong tuwa loro ne. Fa ayyuma mongko endi-endi saka karone ikhtaro milih sapa bocah sulima mongko den wenehake sapa bocah ilahi maring sing dipilih. Wasyara itul hadonati pira-pira syarate ngopeni anak iku sampun ana 7. Siji aklu duwe akal, edan ora oleh. Jadi umpamane ana anak bapake karo mboke pegatan, bapake kok tukang ngeslot, mongko anake wajib melo ibune. Mergo bapake tukang ngeslot. Bapake tukang adu jago, wajib melo mboke. Mergo apa mergo edan. Gantuk melo wong edan ora. Wal huriyatu lan merdeka wadinu lan duweni agama wal iffatu lan duweni kehormatan kuwi ya duweni kehormatan. Bapake wayah sembayang kok ora isin-isin ngandakno nek dene ora sembayang iku berarti ora duwe kehormatan. Wal amanatu lan iso dipercaya wal iqamatu duwe omah wal khulu min zaujin lan sepi sangka bojo. Fa ini ikhtalla mongko lamun sepi apa syartun sak syarat minda saking 7 syarat sakotot gugur hak adonae gugur. Mulane ning gone sawahan iku ana jenenge apa? Darul Hadona. Darul Hadona itu maknane apa? Omah tinggu ngopeni bocah. Ora panti asuhan ora yatim piatu tapi Darul Hadona. Panggonan tinggu ngopeni bocah. Nah, kita jinayati iki kowe sing kepengin dadi hakim utawa pengacara utawa pengen mlebu ning gone fakultas hukum. Kitabul jinayat, kitab soal kasus hukum. Al-qatlu nomor 1, pembunuhan. Ala salah tadi adubin ing atase 3 pira-pira bagian. Amdun mahdun, amdun jarak, mahdun ngincer ngerti ya? Ngincer. Wa qata'un mahdun lan salah tapi ngincer. Nomor 3 wa amdun qata'un jarak tapi salah. Fal amdu mongko jarak al mahdu sing ngincer
Gua iku yento ayak mada ing yento jarak sapa wong ila dorbi maring mukul wong liya bima kelawan barang yaktulu sing iso mateni goliban ing dalem kamrai. Wayak sudulan ngarepake sapa wong kot lau ing mateni sing dipukul. Bidzalika kelawan mengkono iku mau. Wayat jibu mongko wajib apa al-qawadu qawat hukuman wajib kisos alai ngatasé wong. Jadi mateni nganggo pedang, mateni nganggo bedil, wis diincer, diudak-udak. Fa'in afa mongko lamun memaafkan anhu sange wong kang mateni wajaban mongko wajib apa diatun muwalladatun bayar sing abot halatan saknalika bimalil qatili ing dalem bondone wong sing mateni. Titik pira unta biasane unta cacahe 2.000. Saiki unta regane pira? Misale 35 yuta. 35 yuta unta siji. Ping 2.000 berarti 75 yuta tambahin 0,3 pira? 75 miliar ya. 75 miliar. Mateni wong 75 miliar nek jarak. Saiki wal khata'u al mahdu lan salah tapi ngincer. Piye iku ayar miayen to nguncalake sapa wong ila sayin maring suwiji-wiji fayusi mongko ngenani rajulan ing wong lanang liya payak dulu mongko mateni sapa wong sing nguncalno bu ing sing kena fala qawada alaihi mongko ora ana kisos alaihi ngatasé wong balik wajib alaihi ngatasé wong diatun mukhaffafatun diat sing entek. Umpamane apa? Umpamane kowe ame nembak manuk blekok. Wis nganggo bedil. Wis mbok tembak diyer dilalah ana wong liwat. Kenek wong liwat iku mati. Kowe gak dikisos. Kisos iku pira? Kisos iku nek ndas bayar ndas, sikil bayar sikil. Yo. Jadi nek nyawa dibayar nyawa. Iku nek kisos. Tapi nek ora dikisos berarti ya ora. Nah, dhewe nono TKW, ya lek. TKW iku nyurung apa? Dorone ning gone mall. Dorone dilalah lemu. Dorone lemu terus munggah nganggo eskalator. Lek lah. TKW itu cah desa. Orang ngerti carane. Dia carane disuruh ini jeret. Dia ning ngene. Terus dilalah tiba ngisor ngene iki TKW itu jempale ning dhuwure ngene iki. Kuwi debu sing iki wong sing disuruh iku glundung ngisor mati. Iku TKW iku terus loro sing nyurung siji, sing siji nyekeli ning ngarep kene iki, loro-lorone dihukum mati, dihukum pancung. Terus mergo ora jarak geger ning Indonesia terus akhirnya wong NU urunan untuk duit 30 miliar. Terus dibayarno ning gone keluargane sing mati mau. Terus wong loro iku bebas, ora sida dihukum mati. Ya ana nek keselek. Ana wong wedok Sunda dadi TKW ning gone Dubai. Dilalah ngopeni bayi. Bayine keselek mati. Terus TKW ini dihukum mati. Ning gone masjid disalen ndase terus di kotak twin. Gak ada yang ngurungi ujuk-ujuk beritanya metu. Naam
Na'am bal yajibu alaihiyatun mukhaffafatun alal akilati muajjalatan fi thalathi sinina. Na'am terus wis lha wis ya. Nggih ae. Sing tak takoki sing lanang ora sing wedok. Keren bro, keren. Keren itu ketek serengnya. Bisa lah di sini na'am dan na'am tekan di bawah. Fi thalathi sinina wa amdan lan jarak al khata'a ayak suda ing to jarak doroba mukul sapa wong ing wong bima lawan barang layak turu sing ora iso mateni goliban ing dalem kaprae fayamutu kok dilalah mati fala qawada mongko ora ono kisos alai ngatasé wong bar tajibu balik wajib so apa diatun mughalladatun diat sing abot alal akilati ing ngatasé akilah muajjalatun sing muajjalah. Naam nek duweni akal tur cepet. Ngene iki oleh digenti, oleh. Ya. Digenteni bae wis sampe mati umpamane. Sing dihukum mati kok isih enom. Iku terus bae digenteni anake oleh. Jadi daripada anakku mati wis aku wae sing dihukum mati, anakku ben bebas oleh. Nah, mulane wis ben nyambut gawe ning Arab kono. Biasane nyambut gawe ning Arab sing gajine akeh iku tukang golek minyak. Tukang golek minyak iku lulusan ITB biasane. ITB biologi. Iku akeh kancaku cah ITB jurusan biologi akeh sing gone Arab golek emas, golek minyak, kok nek entuk ini dibonusi saham. Jadi selama golek emas ini digaji, engko nek wis entuk ini dikei saham 2%. Berarti bari biasane kanca-kancaku nek wis bareng ngono, uripe tapi terus malah boseni. Mergo dene ora nyambut gawe kok. Sedina untuk 1 juta ora nyambut gawe tongkrong. Biasane terus bosen. Biasane terus nek wis bosen terus moro ning omah. Terus njaluk aku tak mondok neh Gus ning omah. Ya wis ayo. Terus mbok ulang nopo? Ya tak ulang carane adus, carane ngopi. Terus bayang mutu titik sing nomor terakhir orang jarak ya, orang jarak. Umpamane ditutup nganggo tutup gelas iki biasanya mati kok. Dilalah wong ditutup tuk mati. Iku dadi kasus. Tapi ora disos, kon bayar. Bayare tapi larang, ya. Bayare piro mau? 70 miliar. Na'am bal tajibu ya tumughalatun alal akilati muajjalatan fi talati sinina qala wa syaraitu wujubil qisas. Batasi mun aku lali wa syaraitu wujubil qisas. Qala wallahu a'lam bishawab.